Untuk penampilan selanjutnya dari Ananda Aubio Afgan Alalge. Putra dari Bapak Supar Pelajan. Dengan lakon Anoman Takon Bobo. Diulang lagi untuk penampilan selanjutnya dari Ananda Alga putra dari Bapak Hadi Seswoyo Pelajan. Dengan lakon Anoman Takon Bobo. Mandeng suraning tias kabranang sang bayu siwi Welah dalah sak temene aku iki sapa lan aku iki mapan ana ngendi aku mung ijen tanpa roang kabeh kahanan padha meneng wae. Coba iki ana makhluk kang regemeng gedhe semu ireng. Tak demek atos coba tak takonane. Hei, kowe wewujudan sing regemeng gedhe. Kowe kuwi sapa? Lho, kok meneng wae ora mangsuli? Semune nyepelekke karo aku. Lakon tak tebah. Dadi apa kowe?
kok malah ajur sewalang-walang. Oh, yen ngono. Wujudan sing ora bisa obah iku ora bisa caturan. Coba kaya ana wujudan sing gedhe dhuwur bisa obah. Coba tak takonane. Hei, kowe wujudan sing gedhe dhuwur bisa obah. Kowe kuwi sapa? Lho, kowe kok uga meneng? Oh, wangune uga nyepelekke karo aku. Kelakon tak tebah, dadi apa kowe? Lho gene gur tak dupak sepisan rubuh. Iya, kaya ana wujudan bunder gedhe sing darbi sorot padang hawane panas. Kowe kuwi sapa? Lho, kok uga ora mangsuli? Oh, kelakon tak kisap ning telakku dadi apa kowe? Sigra dene sapa wujudan bunder kang sejatine iku srengenge. Padha sakala kahanan katon weteng dedet lelimengan. Geger para dewa samya poyang payingan.
kuku sing dupa kumelun ngening kang tiasa ngepeke kawengku sagung jajahan oh alat talak pak pengmar kenceng warudoyong di tegar wong anan kok dadi kaya mangkene katon peteng dedet limengan jebul ana titah pujangkara wujude rewanda kuwawa nguntal srengenge Nger aja gege mangsa srengenge balekno Nger Nger srengenge lah kok mbok untal ayo ndang balekno Nger kowe kuwi sapa aku iki dewa oh wis sik Bathara Narada lah yen ngono tiwas kebenaran aku iki sapa kowe kuwi wujuding rewanda. Rewanda kuwi apa? Rewanda kuwi kethek. Kethek kuwi ya munyuk ya wujudmu kuwi. Banjur jenengku kuwi sapa? Oh alat dalah guneman kok karo kethek angel. Ya aku ora mudeng. Merga sing wenang maring tetenger ya wong tuamu. Yen ngono wong tuaku kuwi sapa? Ya tak tudono. Waton srengenge sing kok untal balekake. Ya tak sagui. Lah salah. Nger. Anan wis bali padhang maneh. Ayo tutno laku jantraku. Tak tudono wong tuamu, Nger.
Gastunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Kaneka Putra jeneng kita swanana ngarsaning ulun. Hanganti wujuding rewanda. Adi Guru. Wis dung kapahyaning masa kala. Paduka Adi Guru kedah waloka. Ngingingi lelampahan kang sampun kawuri. Rikala Dewi Anjani tapa nyantukaning Tlaga Madraja. Paduka dawuhaken ron kamal. Inggih, ingkang hanjalari Dewi Anjani kala wau nggarbini. Inggih menika jabang bayi ingkang kinandhut dening Sang Dewi Anjani. Pramila sapisan malih. Paduka hak kedah ngekeni dadaking wijiling tumuwuh. Paduka ingkang mitrang piyambak napa kula Adi Guru? Yen kaya mangkono ndak pasrahake kelawan Kakang Narada. Ah, inggih Adi Guru. Ah, ngene Nger. Yen jeneng kita takon wong tuamu. Jeneng kita iki sejatine atmajaning Dewi Anjani. Mula jeneng kita wenang darbe pusaka asma. Raden Anjani Putra. Lah banjur saiki ibuku ana ngendi? Ngene, Nger. Ibumu seda kunduran rikala nglarake jeneng kita. Lah yen ngono ana ibu ya mesti ana bapak. Sing mesti ya mangkono, Nger. Adi Guru niki pripun, Adi Guru? Napa kula kedah waloka, Adi Guru? Mbuh ora idep. Nger. Sejatine Sudarmamu mapane iki ora adoh. Malah tetunggaling para Jawata. Ya sing ning ngarepmu kuwi bapakmu. Aduh, Rama Kulun. Yo Nger. Mula dina iki kowe tak daku dadi putra angkatku. Lan tak paringi teteng Raden Hanuman.